من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat menika nerangake wong munafik niku wong Islam. Lahir wong Islam. Sing lagi ana perkara ambek wong Yahudi, wong non-Muslim. Jadi ayat ini sebab temurune nerangno wong munafik sing lagi duwe perkara ambek wong Yahudi. Jadi wong Madinah niku terangke wong Salangsul nalika sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Penduduke niku ana wong Yahudi, ana wong Kristen. Sing Yahudi saka Bani Israel, sing Kristen saka suku Khazraj, Bani Auf, saka Yaman. Sawise Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah, wong Yahudi ana sing mlebu Islam, dadi Islam tenanan. Ana sing mlebu Islam kok lahir tapi batine tetep kafir, iku jenenge munafik. Lah sebab temurune ayat iki ana wong Islam munafik sing duwe perkara ambek wong Yahudi. Terus udur bener niku ya engkel-engkelan. Engkel-engkelan itu terus solusine piye njaluk pengadilan yang sapa? Sing wong Yahudi, wong non-Muslim mau. Aku nek ngene kon mutusi Nabi Muhammad, kon mutusi Muhammad. Padahal itu wong non-Muslim. Tapi wis ngerti nek Kanjeng Nabi niku awet biyen niku julukane Al-Amin ora tau gurih ora dipercaya. Ora tau gelem disapa ben nek dalam memutuskan masalah niku kena diatur. Jadi wong sing Yahudi mau jaluk sing mutusi Nabi Muhammad.
sing wong sing tata laire iku Islam, jenenge jare Islam, malah jaluk diputusi dukune wong Yahudi. Jaluk diputusi jenenge Juhaina anu Ka'ab bin Ashraf. Sing mau jenenge Juhaina, jaluk diputusi jenenge Ka'ab bin Ashraf. Tokoh bentuk dukune wong Yahudi, padahal dhek wong Islam. Mergo sing wong anu mau tukang petung cara kene tukang petung cara kene matuk leke wong Yahudi mau gelem disogok gelem diriswah gelem diedit ben nek mutusi wah bener kowe iki salah gelem kae sehingga cerita akhirnya matur ke Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi diparingi kerampungan bahasa solusi dibarengi solusi, dibarengi kerampungan sing sesuai urusane wong mau. Lah wong sing ketoke bolo, ketoke yo wong Islam bolo Kanjeng Nabi iku dhewe solusi nek Kanjeng Nabi ra trimo mergo dheke masalah. Wah ora bener ra trimo aku. Saiki ayo golek liyane aku ora bener ora trimo aku. Dhewe hukum dhewe peraturan Kanjeng Nabi niku dheke ora trimo. Terus wis saiki ayo boleh ya Ka'ab bin Ashraf matuk lek ya matuk lek kae aku seneng ae dukun ae aku gak melok rono ae cara kene nah angan-angan saiki ayo boleh umar ae singkat cerita terus metu Sayyidina Umar bin Khattab wah Kanjeng Nabi Sayyidina Umar terus dikandani wong sing Yahudi mau fakora Yahudi niki ning tafsir sawi disebutno qasamtu anna wa bihala ila Muhammadin ma'umar aku bantahan aku diurusan perkara mek dolen iki mar aku terus madu Muhammad dhek wong Yahudi ora Islam lah tapi percaya rek Kanjeng Nabi niku adil Kanjeng Nabi niku ora gelem disogok padahal cara wong muslim aku ora duwe urusan mek kanca iki mar aku termadulah Muhammad loh wis diputusi genah-genah faqadu alaihi falam yarda biqadaihi terus golong kira trimo mbek kiai mulai maklumat Kanjeng Nabi dae kiai dikandani iki malah nyalahno kiai mulai matur kene ngoten nyalahno Muhammad enggak iya ngono tenan terus Kanjeng Sayyidina Umar kok ngono cara bahasa kene iya ngomong tenan Bentani sedelok kan Sayyidina Umar terus berdoa. Jadi disebut nenek dosa Arab falam yardo dikodo iki wajib wajama anahu yukhosimuni terus malah nono kiaimu kuwi bilani aku rumah sana tak bayar malah metenang ngono nabimu iya ngomong tenang tak percaya pakola umaru lil munafik Sayyidina Umar terus nakoni kancane sing tata lahir Islam tapi munafik. Ya tenan to. Kan. Ya kok aku disalahno dikalahno. Cara bahasa kene ngoten. Kapola Umar waidan. Tani sik delok nek ngono. Nek Sayyidina Umar terus mlebu omah. Metu bedak. Sing wong Islam sing napek mau wis ora takok lalu dibabak pateni mati enggak cerita kowe wani nyalano Gusti Allah nyalano Rasulullah lalu dibabak nek Kanjeng Nabi dianggap ora bener terus sing bener sapa upamane ana kiai sing rujukane Quran hadis sing wis uripe ngati-ati dianggap ora bener sing bener dukun sing ora tau raut ya Sayyidina Umar dibabak mati terus berdoa itu ya Umar dijuluki Al-Faruq wong sing inna umaro farraqa bainal haqqi wal batil itu terus jadi julukane Sayyidina Umar Al-Faruq itu mergo ana wong diatur Kanjeng Nabi ketoke bendina awon masak sarungan cara kene masak santri ketoke awon berkene diatur bener-bener kok malah ya ini disalahno urutane dikape disalahno terus dibakar mati
Terus Jibril dawuhnya Kanjeng Nabi wala Jibril inna umaro farraqa bainal haqqi wal batil fasummiya al faruq niki lara-lara Sayyidina Umar gelare Umar al Faruq ini mergo ana wong mriki iki najan dolone musuh wong non muslim rewel dianggep Kanjeng Nabi kan salamno dan gila metu nggawa pedang nggawa abad langsung mati. Ya ora sempat dikisah Sayyidina Umar wong itu terus jadi sebab tumurnya ayat. Terus jadi sebab tumurnya ayat ini. Ayat ini indahnya seperti ini. Jadi ayat ini tumurun guys 1450 tahun meh. Tapi kahanane nek disesuaikan ambek zaman saiki sampai kapanpun niku indahnya Al-Qur'an niku boten dimintek diwudari ayate. Nek budak niku disebutnya ayat Qur'an niku la ma'anin kamautil ba'ifi madati iki saya budak sing nom tentang Qur'an wa fawqa jauhari bil husni wal qayyumi dan berjanji Allah dan itu Quran iku duweni makna sing pirang-pirang nek diurai rantek kaya gak mau jilbari kaya ombak segara sing sambung menyambung sampai kapanpun ra iso entek. Dadi Quran ku apa diturunno diterapno nganti kiamat niku jek cocok terus ora enteke maning gak mau jilbari fi madati wa fawqa jauharihi wa fawqa jauharihi keindahane Quran ku ayate ngluwihi indahe mutiarane segara bil husni wal qayyumi. Nah iki tak maknane sik engko terus diangen-angen sik plus sampai zaman saniki. Alam tara ilal ladzina yas'umuna annahum amanu. Alam tara apa to ora ngerti sira Muhammad. Tak sanjang salam salam ayat diwiwiti yang alam taro. Niku di dalamnya tentu mengandung natijah intisari sing indah sekali, kisah sing ajaib, kisah sing api. Alam taro apa orang ngerti? Tahukah kamu dari bahasa Indonesia ngoten? Ilalladina maring wong-wong akeh ya semumunakang ngaku-ngaku ya aladina maknanya nyono merasa, tapi dalam ayat ini maksudnya saya merasa ngaku ya semumunakang bodoh ngaku-ngaku sapa aladina kune anahum setuhune aladina iku amanu bodoh aman iman sapa aladina bima kelawan kita unzila kaden turunake apa ma ilai kamare sira wa malan kitab unzila kaden turunake ya ma mengkobelika saking sadurunge sira yaiku kitab Taurat Injil Zabur lan sukup-sukup liyane yuriduna padha ngarepake sapa alalina ayya ta'atamu yen to amre hukum amre kerampungan wonten nggih kena amre ketentuan amre hukum ila tawuti mare tawut niku kena dimaknai berhala kena dimaknai apa wae sing saliyane berhala apa sing liyane Gusti Allah niku bahwa itu al-kasir tuyan bahwa Ka'bil Ashraf itu maksudnya ini ada orang markoklek Yahudi jenis Ka'bil Ashraf dengan sebutnya jalan sing dikarena tawud itu bahwa apa wae saliyane Gusti Allah zaman semono ana maknae tawud niku berhala lata ujaran liyane di mana ini kita lagi
Waktu umirulan teman-teman wis den perintah ya aladina ayat guru ing yento kafir ngufuri sapa aladina bihi kelawan maut wa yuridu lan ngarepake sapa asyaiton setan ayo dillah yen nasarake sapa setan hum ing aladina dolaran kelawan sasar kemenangan bayi dan adoh terakhir ini Kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah diulang Gusti Allah nuturi para umate sahabate lan kabeh umate omongno Muhammad ngerti ora dadi ora wonge mboten dicolok diapuri wong iki sing ngene gak mboten wong kae ngono ora kasebut jenenge mboten ono wong akeh. Jadi Quran indahnya seperti ini dalam menyampaikan intisarine pengajak itu dilempar ke pembahasan uraian sing ora nyolok objektif nang wong ora boten ono wong akeh sing namune jere iman ambek kitabe iman ambek Al-Quran iman ambek apa jenenge hadis iman percaya ambek kitab sing sadurunge Al-Quran kama unzila min qabli dadi mlakune iki yo Islam tenanan iman ahli jamaah terus berarti rumasane iman ambek kitab sing diturunke sadurunge. Tapi bareng diwehi solusi dalam menjalani hidup, bareng diwehi contoh nganggo tatanane kitab, bareng diatur nganggo aturane Al-Quran lan hadis, wong mau malah meluncur yataha yuriduna ayyataha kamu ila tauhid, malah pengen golek solusi nang gone tauhid iki kena dimaknai dukun. Kena dimaknai berhala, kena dimaknai punden, wit gede kayu watu lan wis apa wae pokoke sing nyimpang saka aturan Gusti Allah. Jadi jarine iman, jarine Islam, jarine percaya mek Kanjeng Nabi mek kitabe. Tapi begitu liur, begitu mumet, begitu ana perkara mbok liyane diatur nganggo kitab nganggo Al-Quran kok malah muriduna ayyata kamu ila tauhid malah golek ramungan ora trimo diatur nganggo Quran ora trimo diatur kiai gak trimo diatur nganggo hadis gak trimo niki sing dirubuk niku wong Yahudi nek munafik biyen tapi nek tak angen-angen kok kadang kala mirip dapuran kula jenengan aku barang jare niki iman jare manut bayani tapi nek dia dituturi wah angger kira-kira gak untung awake ya ora penyakit atine seneng be aku mulane piye aku salah wae piye aku ora bener wae malah kiai sing diulek-ulek niku ana ndok ngene kabeh awake dhewe kadang kala ya Kang Bondo diutak ate dituturi nganggo Quran jarene iki percaya nek Quran dadak ngene kok mesti Quran ora Quran lah terus ngene kok Quran lho naik piye asline sing disebab pemurune zaman biyen nanti kok zaman Kanjeng Nabi tapi kok rada jebul sampe awake dhewe dadi kala dituturi kiai kan ora kudu lugu malah diwiwi pating celmo lu malah golek solusi neng tauhid ning dukun dukun iku mesti kan saran nasar kene gak ngono moro neng angker ngene nggon sing kata utawa percaya nek apa bae sing penting iso rampung urusan aku salah sudah dadi bener sing ben tak suka ya ngono iku kena diarani musyrik cilian nek pamane nek liyane Gusti Allah ning trimo wedi ngono tok musyrik cilian misale
nek musyrik nyembah berhala ya tahu, nyembah wali waktu ya tak tahu, tapi nyembah bose tinggolo malah saya itu kalau misal masak itu saya enak milik Gusti Allah kok milik bos kok tak ikut duit hampir nekat tak pecat besok cara ngono aku ngasar kok ngasar terus jujur terus besok saya ngasar menang saya enak musyrik halus sirik halus nah nyembah itu misalnya nanti kalau tak itu orang itu orang itu silaturahmi jemaah sesuatu enak-enak soapan nak berdua tentang antenanya tahu potongan antenanya soal semua sholat itu irupinam nong digalak ketang setang cuma dengan antenanya dia nih tahu wah karena tak tinggal betul bujurnya ngamuk kalau metu jamaah walau nyeneng bujur dan Gusti Allah dikalami ya musyrik halus Mata niku ora perkara ruwet, lha nek ruwet nek perkara ruwet ana perkara dirampungi nganggo aturan agama Islam ora trimo malah ora dukun malah usaha jajak sengsara golek bolong empeng lara njabaki kok kaya wong ora dukun aku ndino tak ora menapa iya kowe cara kene tak gondro barang disalahi dibuat terus sampai ora jadi kok marani wong nang ngincing patimu di ngono nisan nek kowe pengen selamat kowe kudu rene golek minyak ngene golek terus golek pitik mulus ireng mulus semani kowe nek rambut ngono diancam pati urip terus anak bojo di ngono terus liwat arep pendewi kan arep to padahal ngarani ya enggak iki ngono iku nganti ketoke padahal dhewe sarungan kudak kudu ora kudu sampean sing kanggo conto iki kok tak senengi lho ngono wis ora conto iki ora kena dibantah conto sing terjadi asli ya kok ngono-ngono kae wong ojo iki ora lho diatur kanggo aturan agama Islam ya agama sing paling indah agama sing paling gampang paling wong-wong lho diatur ngono malah golek sing ora carane wong malah seneng ora carane wong yuriduna ayyata kamu ila tawu niku zaman Nabi biyen zaman iki malah iki gak apik ora jadi sapa apik sing penting iso apik padahal budak wilayah lah nah dan iki kok pengangan nah sehingga iki Pak Mojo yang kenangan aku dhewe potonganku kok yo ngene iki aja yo nulono aku nyangan iki isin nek maca iki mergo aku dhewe kok kaya rada memper aja tak nulono potonganku kok yo ngene ya anggere nerangno sing belah wong apik-apik iki kok gak memper blas ya Allah ngono anggere nerangno wong elek iki kok rada manter gaturanku jadi iso terus rondo di koreksi diulari diri awak yuri duna iyalah kamu ila kau waktu umir ayat furubi pada wes perintah sampai Al-Quran sampai agama Islam sampai kanjeng Nabi sampai para kiai ojo percaya sampai tauhid ojo percaya dukun ojo percaya ramalan aja percaya wong sing kopean janji pokoke tauhid iku maknane nek diaplikasikan ning alam saiki iso lepas hal sing berlawanan mek aturane Gusti Allah itu tauhid ngono wae wis diperintah karo miru ayat aja percaya ukura mek pengajare tauhid iki pokoke apa wae sing liyane Gusti Allah aja dinut liyane aturane Gusti Allah wa yuridu syaitanu an yudillahum dhalalan ba'ida lan setan itu karepe asarno menungso sasar sing tenanan sasar sing waduh cara bayangane cara kene apa ning Jakarta nek sasarane ning Beliau teko Bandung kok gak kabeh ada
Dua pina Jakarta kok menggoe kok digono ngetan nanti teko Banyuwangi. Ya saya ada ngendali. Nek omongan itu ajake kaya ngono apik. Sing disampaikan kaya apik. Iki mamper apik itu tenan lho Kang. Wis tak percaya. Lho kene kok ditotrokno gak saya bubrah aja. Saya aku beliau jadi yudillah dolalan ba'idan dalam kesana-sana pano sasar saya ngatur banget ini macaan Jakarta ini Jakarta ditokno datang pelakunya ngetan nanti belasak ke Bali kono ini Jakarta matamu ini Jakarta kono lah kalau bisa udah mati oleh ambil setan ini lamaksa jadi gurih-mingi dok dia kan orang nek banteng sikutan kan lain wong meso. Lha ora kepeli kan ora to. Wis ini tok. Arek-arek kan ana musuh berarti. Engko nek 100 juta kan dikudothok atine. Ora ana meso. Nek gelem terus ditekek mbek setan. Umur. Setan ora tau iso nekek. Iso nekek kawo salah ditekeki kabeh. Bisa wae. Setan iki ben bantai. Aku iki meni tok lho kok iso kowe melok-melok dhewe kok iki nutuh aku adik ngombe dia apa yang setan ini nyati coba orang gelem orang terus awake dhewe ora blining ditekek ya ora mamane enek apa jenenge togek ame diwilingi tok digudo atine oke lek ngono 100 itu kira Pak RT 100 nah ya kok ora kira kabeh dulu 1 juta wah iki boleh tahu itu ora. Lah ini tok, kula dulu ku awas lho. Sambil benak kowe kan tidak seperti itu. Lane sumber nang arep setane nuntut ning jus 13 diterangno. Apa sayyiban lamma qudiyal amru setan iki sumber nang akhirat. Barang wis diputusno popone rekone nang surat Ibrahim jus 13. Inna allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Dia nang dunia kan dijanji tondul orang ini wis dijanji Gusti Allah janjikan bener melalui lisane para nabi, para kiai. Wa wa'adtukum fa akhlafukum janji kowe damel aku sampeyan penak. Tapi aku kan nek janji blenjani, aku men ngene-ngene tok kok ora maksa melo-melo dhewe kowe kok. Berarti yang pangan diri berarti kontak diri kowe ora ketemu biyen kok. Wa ada ada lagi wa wa'adukum fa akhlafukum wa ma kana li'alaikum min sultan jelas banget ayate. Aku ki jane gak iso biyen ning dunya iki men bodho tok. Men ini tok. Ngoten tenan jane ngene tok. Wong cara kuwingin mlebu arek-arek terus ora iso udu ora generasi udu setan ora iso berek kok. Jadi sampeyan nek malehno ya ngono. Babagal ya iku min sultan bagi kekuasaan apa jane kowe iki goblok kemudian kok ratok. Kala talumuni wa lumu anfusakum saiki kowe ya aja mangdu aku tak wis padha gebuke nang kene ya wis ora apa sampeyan padha oleh-olehan ngono. Kala talumuni aja mangdu aku lalu ampusakum paido awakmu dhewe goblok ya kaya aku nang kondo cerita tok ora langsung jeran alun kok. Mama lalu ampusakum sak banjure itu ayat. Ora ngono dadi ayat itu jelas banget aku gak iso apa-apa maka kana alaikum min sultan. Aku gak kuasa apa-apa. Aku ngene-ngene tok katut-katut dhewe kok. Nah sampeyan nasibe wong sing katut setan percaya nek wedi ngoten iku padha kaidonan dan neraka. Mergo setan iki nek ngene yo ngene tok jane. Ora usah melu ngaji. Ora usah melu ngaji, diri sapa ngaji kok penak. Ngono kok malah mau tak antuk tok malah diisin-isin kowe wong bae wong bodho kok melu ngaji. Ayo loro-loro nek seneng nek aku kok. Cara nyasarnone iki ngoten. Ora usah pengen penak wae ora nang pondok kono pengen penak wae ngono kene lho. Lho toprak nyawer buat ning sikutan.
Tapi nek ime-ime kono kan guru ime-ime tok, wong ora mangkat ana jane ya ora terus jempalian blak ya ora. Mulane sampe kenen digoblok-goblok setan. Ora usah mantu aku kan dhewe ya. Kuwi dhewe sing goblok ngono kok. Saiki foto bejute ya wis dilakoni bareng-bareng dibuki malaikat ya wis kene. Dadi lek nasakno niku dolan kaidah. Cara kok kabeh lewat dalan selamat niku lho Mas. Nek selamat kuwi mara ngidul. Nek pengen selamat penak mara ngidul. Ini ora rasa percaya dengan gondrong rasa percaya dengan padahal kuwi ora bener kabeh mriki foto petayang-tayang kabeh ngono. Nek pengen enak yo aku disasakno kono. Saya adu akhire nganti sak matine kosong. Mboten iki sampeyan kan betul butuh-butuhan terus ayat wa ila qila lahu ta'ala wa ila qila analikane den ucapake didhawuhake lahu maring alalina diucapake ta'ala padha mrene sira kabeh kira tok mirip nek awake dhewe kadang kala nama ya wis mudah roh ana imane bae tapi nek pas kumpul gini datang wis kumpul ambek para nggrok ya kawir nek itu kawir nek mulane sering tak batin ben krasa nalika diucapake marang wong mau ta'ala padha mrene sira kabeh mrene ning di ilama maring kitab maring barang kita sirane kitab anzala kang turunake sapa Allah Gusti Allah yaiku Quran nang jalane disebutke bil Quran minal hukmi ilbanya nek pengen rampung urusanmu rene yo bil Quran minal hukmi wa ila rasul lan maring utusane Allah maring nabine Allah supaya diputusi liyakuma bainakum supaya diatur supaya diselesaikan urusanmu nalika dikendani ta'ala ulama anzalallahu wa ila rasuli ra'aita mongko sira Muhammad al-munafiqina ing wong munafik kabeh ya suduna ingkang padha melengos iya berbalik arah angka saking sira sududan kelawan melengos teman-temanan nalika wong mau dikendani ngene lho gitu nek kowe lagi ora nyaman kowe lagi ana masalah gitu ayo padha golek kerampungan maring kitab Gusti Allah lan maring utusane Gusti Allah ayo nyedak para kiai cara saiki ngoten mergo Kanjeng Nabi Rasul wis ora ana Rasul kalau boten sing ana warisane para nabi yaiku para kiai nalika dikendani kon nyedak para kiai nyedak kitab Al-Qur'an nyedak agama Islam mongko wong munafik mau jadi munafik niku tak ora dari wong Rasul tata lair Islam tata lair yang macake Islam tapi artinya kafir itu merusak banget wong munafik itu merusak banget tapi apa itu ora nuduh munafik wong munafik itu boten asal sing ngerti munafik niku Gusti Allah Kanjeng Nabi malaikat Jibril lan sahabat sing khusus menyimpan rahasiane Kanjeng Nabi sahabat sirru Rasul diantaranya sahabat Hudzaifah bin Al-Yaman itu sing penyimpan rahasia Rasulullah. Para sahabat liyane sing ngerti ora ora kersa nuduh kok munafik mboten asal nek diwengi ciri-ciri wong munafik diantaranya wong munafik kuwi ciri-cirine nek cerita bohong nek janji brejani nek diene amanah khianati itu tanda-tanda munafik tapi sapa ya buat yang nang dhewe awakmu ngono ora cara
hadis cara basa Arabe ayatul munafiki salah satu tandane wong munafik ana telu iya hatta sakada nek cerita dobol iki ya ora kita betul-betul lah akhirnya tukang dobol ora yang nang TV waya wa'ada khulafa nek janji beli jani nek janji jani beli ora anggar beli ya istighfar munafik waya kumina hola nalikane di waya mangat ngianati percaya tenan-tenan ada beli nyong sapa kuwi wong-wong kuwi lho ngono jangan TV lah wong munafik iki dindane kenal-kenal nganggo kitab dikon percaya aturan kitab itu ra'aital munafiqina yasudduna kasuda mesti melemas yo menghindar melayu lah opo sithik-sithik kok Quran sithik kok dalil sithik kok kitab suci komentar ya oh pinter-pinter dhewe ngono boleh itu ciri-cirine diantara ini wong munafik sapa ngono ya mbok jangan diri kira-kira nek dituturi nganggo Quran nganggo hadis nganggo kitab sing kira-kira untuk betok cengle ae dhewe niku malah istighfar alhamdulillah kok sowa kemudian sudah sentimen panas teh mertakil ya aku apa ngono nek ngono ya harus jangan diri terus sadar astagfirullah ya, ra'aital munafiqina yasudduna kasuda. Jadi dilemparkan bahasan yang sifatnya umum ngeten iki Quran ora ngetok celeke iki munafik rokok boten wonten diterangkan hal sing sifatnya umum. Diteruske fa kaifa ila asabathu musibah. Nah, iki ya memperjelas lagi ya untuk mirip ambek jakelekane wong saiki bahwa aku bahwa ora jangan iki lho pakai monggo iku kalih kaya monggo iku kepriye to monggo iku kalih kaya apa to kepriye ida asobat nalikane mekenani nalikane tumiba hum ing aladina apa musibah biasanya bahasa Arab musibah ya hal buruk yang menimpa nanti akan saya kisah kaya puting marah positif kudu percaya ambek Jawa ya jauh orang itu Jawa ya jauh bukan betul benar mau jangan Jawa ini lo sih kok gue bahasa Jawa dino itu bahasa Jawa loh Ahad Senin Selasa Kamis Jumat Sabtu iki basa Arab kabeh. Nek tak basa Jawa iki dino wong sak mene ra enek iso saiki sik tak loro tok. Pak RT iso ya supra manis tok. Jawa niku dina Jawa niku Ahad Senin Somo Selasa Anggono Rebu Budo Kamis Respati Jumat Sabtu Tumpah Kliwon kasih ya lagi manis ngono pae malah gula bon sinar pae anu lagi cemengan iki Arab iso Jawa iso Arab itu ngopo apa positif kok kudu jalani jenengan jalani dinane sing dienggo basa Arabmu kok Ahad Senin Selasa iki basa Arab kabeh nanti Sabtu. Terus pakai faida asobathu musibah nalika kena musibah njur kepriye wong mau bima sebab barang sebab perbuatan kota marang wis dhisik kang wis nglakoni apa aidi hindira tangane aladina tumaja umangka nuli keri-keri padha teka ya aladina kain sirap yahlifuna kalih padha sumpah-sumpah ya aladina billahi kelawan Gusti Allah nek sumpah piye ing aradana orang ngarepake sapa kita
illa isanan kejaba ing gawe bagus wa taufiqa lan tulung tinulung kebecikan. Wong-wong mau wong sing diterangno dhisik ngoten niku mau nek lagi sengkek lan sobek nasibe ya mbok perkara beliau anake gendut tuturi angel mbok beliau perkara bojone blandang jare tuturi angel niku ya akeh lae bojo bandang iki kan karo beliau ngomong lanang ora peduli sapa wong lanang bojone iku ketok macake sulimatan lah nek perlu imam jamaah tahlil muslimat lah bintu ya ana lanang dilaku ana ngoten iku perkara bojone dijawab bojone imam jamaah tahlil muslimatan muslim lanang perkara bojone bukan mbok perkara apa musibah apapun ana itu turi angel untuk megani apa sobek terus atau kena kasus apapun lah. Nalika kena musibah wong-wong iku terus teko ning Kanjeng Nabi. Jadi wong munafik nek saiki ya teko ning kiai. Nek muni-muni enake enteng berjani. In aradna illa isara wa taufiqa. Wong masuk kula dene sae-saestu, Pak. Wong iku dibedah biak jodoh wong niku mboten duwe niat napa-napa kaliyan jenengan. Ngono iku wong sing padahal mau musuhi terus neker-neker terus nek Kanjeng Nabi ceritane tapi dibiakno saiki katimpal karo doblek karo dhewe nalika aturan diatur apik iku malah neker-neker nek balik liyan batuke ya kok perkara apa ono ngadepi masalah perut bujane urusan hukum kula niku masuk kula mboten salugut buta niat neleki jenengan keting jenengan mboten nate mbah niku karo dok niki awake dhewe lek resik-resikno disigar dia jodoh wong iku nek in aradna malah sumpah-sumpah nang ayat iki demi Allah niku aku ora dipikir tenan mek sampeyan lho iki aku seneng aku seneng dindi belani lho demi Allah iki yang Nabilah ayate sumpah ndak rada mirip-mirip awake dhewe ya nek lagi nyedase niku tak golek simpatian ngono aku sayang tenan be kowe lho Pak Batari nek Pak Yai Batari tenang aku wis ngantek dina ndi iki elek gak terima aku demi Allah yang Nabilah iki contoh ki aja dibantah mergo awake dhewe ben iso paham kudu contohno tenane dene tenane kok tenang yo ta banget jadi nek sumpah-sumpah kena Allah iki in aradna illa isana wa taufiqa maksud kula apik tenang pengen apik pengen masuk nanti pokoke niat kowe apik wong-wong kae sing tekeni nyonone elek kabeh ning aku wis sumpah bener malah elek prasangkane wong-wong kaya sing ra bener. Asline lahi demi Allah in aradna illa izana wa taufiqa. Karo kula sing tak golek iki ngamal sae, pengen ngamal sae. Napa nek kok kudu ngoten niku malah kula sing remuk ngeten iki. Niki dianang dinggo atine kula jenengan dhewe. Aja dinggo ngitung wong liya. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu nira Sayyidina Umar Al-Faruq wa petungan awakmu petan awakmu dhewe tak tulungi sampeyan dipetung Gusti Allah nang kira kok sampeyan wis nang kono ora ana kesempatan kanggo metani nek kesempatane garek menak apa benjur meletok nang kono dadi nang akhirat niku ora ana pilihan akhirat iku statis cara bahasa sekolah enggak dinamis. Nah, ini dinamis, Mbak. Omah ya ana sing nang isor bluk, ana sing ibu, ana sing nyondake, ana sing permanen, ana sing villa. Nek ana loro tok. Suwarga ben rokok. Ora ana nang isor bluk, ana buki sitok-tok nek suwilik panase rek jenenge sirat iku. Dadi nek ngono nang akhirat ana enak apa benjur, enak apa kosong, nang kene ya
enak sithik-sithik menak mulya ngantek beraturan no itu benar benar mulai perintah hasibu anfusakum qabla an tuhasabu kon bertanya wae nek ape sare hitung-hitung oleh mau nanti apa turu iki aku wis lakoni apa wae apikku akeh tak lakoni sepiro yo esuk rek jam 5 tangi iku ngantos ajeng film niki nek ibadah pun pinten menit Pak Yai Watawi nek delok TV pun pinten jam gitu dhewe karo ketung-ketung iki sing tak mabuk yo kok duwe juga lek aku bali juga aku bulan kali ini arep neh nek nang hampir wis utang nek aku utang neh dihitung sing dihitung iki bapak apik lan dadi saderenge sare nyoro Kanjeng Nabi nasihati Sayyidah Fatimah Sayyidah Aisyah nek kowe ape turu maka ana ngatamna Quran sik ya karo bungano ngomong kabeh ya ngatamna pripun Nabi wajib dilebokno kowe maca kulo wa telu maka kulo usul Quran karo maca istighfar karo ngapura dosane awake dhewe lan dosane wong mukminat kabeh sing ora rumangsa dosa sing rumangsa bener dhewe jaluk ngapura supaya nalika turune iku nek kebacut langsung 14 sang kataman Quran lan wis dilebur dosane dene tangi meneh ya berarti cek saya Gusti Allah nalika tangi petik sing eling langsung dilingana Gusti Allah wong sing akeh waras tangi petik sing diri Gusti Allah alhamdulillah aku paring iso tangi meneh akibat ditakdirno piye ya ora tangi petik cek kriya-kriya lho toko ngomong tak buka pitik ngomong tak tokno ya sapi ngomong tak tokno ngono sing diri langsung Gusti Allah cara hikame wafilu ila asbaha wong sing subuh ngakale tanda kali nalika kami esuk nalika melek petik ora mada af'alu sing diucapno munggo terus nglakoni apa ya pertama kono jawab pertama Daud Banjari ku daleng alas tadi sing dileke langsung dawuh tapi nek al-aqilu nek wong sing akeh waras ila asbaha qala ma la yaf'al wa bihi wong petik melek dilingi langsung Gusti Allah sing dina Gusti Allah apa ya sing aku ditakdir Gusti Allah ning aku terus bismillah tawakkaltu ala Allah langsung pasrah ning Gusti Allah terserah apa wis dumadi ditampa kanthi ridho iku nek wong akal sehat alaqil di langsung melek ada melek ulaika utawi mengkono-mengkono wong akeh sing terang mau pisanan wae iku alladzina wong akeh ya alamu kang wis pirsa sapa Allah Gusti Allah ma ing barang-barang wi kulubi kang tetep ing dalam atine alladzina Wa'arik mongko mengo sira kabeh Wa'arik mongko mengo sira Muhammad manhum saking aladina Wa'id lan weten-weten ana hum ing aladina makna sine ait niku tuturono nanti mergo iku ora kena dikon wae weten-weten wa ulan dawuh sira Muhammad lahum malan aladina fi anfusihim ing dalem awak dhewe aladina kaulan ing ucapan bali wong kang banget nekake bali wong kang banget benere banget menanine maksudnya ngene wong mau jadi tidak disebut ke Quran itu namanya siapa
kurang nyasiapan boten wong-wong sing diterangno mau niku Gusti Allah wis pirsa atine wis pirsa dadi ora usah dadi beban atimu ora usah dadekake abote atimu ya alamu wa ma fi qulubihim monggo fa'arid anhum wis aja rasa direken ora usah mbok dadekno beban nek ngadepi wong iku fa'arid anhum dadi kanjeng Nabi niku tengah di antara tengere wong munafik nalika jaman kanjeng Nabi sik sugeng kanjeng Nabi niku nek kepethuk wong niku kan perhatiane pol sumempol diterangno nalika dibesiki ana sahabat sing besiki ngaten iki angger lu rampung ning besiki niku kanjeng Nabi ora kersa mboten kersa nginggati telingane saka cangkeme wong sing besiki saking sumeh Nabi ora tau ngadep wong nganggo parsoran sing cucu boten ate. Utawa wong serang boten ate selawase. Wala qabil ahadan bima yakrohu wa yamsi ma'al armilati wala bil ubudiyah berjanji. Ora tau ngadep wong nganggo ekspresi sing kesawang iku gregetno serang selama hidup ndak pernah. Pokoke nek kepethuk wong wae tegak uman laki ya bisa isi salam tapi ana wong tengere anggere kanjeng Nabi cegak wong kuwi kanjeng Nabi menghindar najan sandangane iku santri berarti wong iki munafik itu di antara tondo-tondone mergo didhawuhi Gusti Allah fa'arid anhum maimo hindaro ora usah salaman ambek wong kuwi dadi kanjeng Nabi mboten kersa salaman ambek wong munafik niku ana tandane ora dituduh munafik ora mboten. Jadi kanjeng Nabi menghindar bisohi menghindar rasa salama wa'idhum kan nuturi meden-medeni secara umum leh nuturi diantara leh nuturi nganggo ayat akhirnya surat An-Nisa dalam akhirnya juz 5 dan surat An-Nisa itu innal munafiqina fit darkil asfali minan nar walan tajidalahum nasira saat temene wong munafik iku besok neng lapisan neraka sing paling isor dhewe lapis ketujuh sing paling isor dhewe yaiku neraka hawiyah isor dhewe ora ana penolong lah kene apa wong rusak banget wong munafik iku toto lae macake santri macake wong Islam tapi malah reteh-reteh nek njaba iku malah golek kelemahane menghancurkan gerakan jamaah agama Islam perjuangan agama Islam. Mula kata Nabi dikon nuturi secara hukum ya sing meden-medeni. Wa kullu bi anfusi qaulan bali wa qadawi. Pokoke adabe wong munafik iku wabot banget piye macam-macam lah. Jadi ucapan sing bali ucapan sing pol tegas, pol keren, pol mengerikan. Joro tentang akibat wong munafik ora dicolok langsung tapi diterapkan kehancuran, kesengsaraan, kehinaan sing menanti akhir hidupnya lan sampai akhirat kan wong munafik diterapke jadi wakul lahum fi ausin kaulan baliwani ngoten niku diterapkan tentang sengsarane akhirnya uripe ing dunya ora bakal wong srekel joyo terus iku ndak bakal ora ono setelah mati kowe sengsara meneh bisa kawis diri-diri terus tapi dimanfaat istighfar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim Subhanallah bihamdi subhanallah alhamdulillah subhanallah bihamdi Adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar bismillah ma syaa Allah la yasbiqul khayra illa Allah bismillah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah bismillah ma syaa Allah ma kana min Allah bismillah ma syaa Allah la
إلا بالله العلي العظيم اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا لطيف يا خبير يا سامع يا عليم يا مؤمن يا مهيمن يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا وهاب يا قهار يا لطيف يا كريم يا عليم يا عليم يا رحيم يا ودود العرش المجيد فعال لما يريد هذا ونعيقك يا الله نشهد أن لا إله إلا أنت يا الله اللهم لا تدعنا في مجلسنا هذا في مكاننا هذا وفي بيتنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا ميتا إلا سترته ولا حاجة إلا فريدا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت ولا متنا ولا عبادك ونحن على عهدك وعدك ما استطعنا ونبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا نافعا مرضيا ظاهرا وباطنا الدنيا والأخرى واجعل هذه في هذا المجلس ممن يستحق رحمتك ومغفرتك يا رب العالمين اللهم افتح بيننا بينكم بالحق وانت خير الفاتحين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام